Pripun? Boten sangoten wong saras-saras mawon nggih. Joget nggih Mbah nggih? Nggih. Nggih, nggih. Mbak kan joget pisan iki ben rame. Heeh. Mbak, monggo joget malih.
Majapahit ana candi penataran Blitar agune langit Bung Karno proklamator lan presiden kang kepisan ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijeni Yuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kalopo eneng tlatah Blitar lahir cilik mula ora moga Blitar dadi kembang lambe ora moga akeh sing padha nyatake yen to geni ngrupake semangate yen to banyu nukulake patriote. Nggih pripun Mbah sampun marem dereng